Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Semoga Allah memberikan kebaikan kepadamu atas dirimu dan selalu mengumpulkan kalian berdua dalam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Pemirsa yang berbahagia, tiada kata yang pantas dan patut kami ucapkan kecuali sanjung dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya yang teramat agung dan mulia, mempersembahkan rekaman bergambar serangkaian acara yang berlangsung sebagai dokumentasi yang indah bagi keluarga pada prosesi resepsi pernikahan. Rangkaian perjalanan hidup dua insan yang berbeda jenis hati dan perasaan atas karunia ilahi Rabbi disatukan dalam kebersamaan dengan melewati pintu halal dengan payung pernikahan. Ikatan cinta kasih dua insan yang memadu kasih dengan tali ikrar yang suci untuk melangkah, menata sunnah, menyingkap mawaddah menuju keluarga yang sakinah di bawah naungan ridho dan karunia ilahi Rabbi bersemayam abadi. Adapun prosesi akad nikah dan jamuan sederhana resepsi pernikahan guna menghimpun doa restu dan ucapan selamat dari segenap sanak kerabat dan handai taulan diselenggarakan pada hari yang telah ditentukan oleh keluarga. Pemirsa yang berbahagia, Allah itu indah dan mencintai segala sesuatu yang indah. Demikian pula untuk memperindah dokumentasi keluarga ini, betapa perlu kita renungkan keindahan anugerah Tuhan yang Maha Kuasa yang tersirat dalam bentuk rangkaian bunga-bunga sebagai lambang pesona. Tebaran aroma harum semerbak menyatu dengan terpaan semilir angin yang mendesirkan puji-pujian yang indah, seolah melantunkan lagu yang syahdu tentang kasih cinta sepasang muda-mudi yang menebarkan benih kasih, membisikkan kabar bahagia dengan sejuta makna dalam lembaran baru sejarah kehidupan anak manusia. Kuncup-kuncup bunga bermekaran menebarkan wewangian dan harum semerbak, memancarkan senyum bahagia bagi mempelai berdua. Warnanya nan elok dan bentuknya yang teramat menawan, seakan menyingkap ketampanan dan kecantikan kedua mempelai yang akan disatukan dalam ikrar yang suci. Hari ini adalah merupakan awal bisikan hati dua insan yang akan memulai kehidupan baru dengan setumpuk harapan dan keinginan yang terbayang di pelupuk mata. Meskipun tidak terlukiskan dalam kalimat yang indah, namun keindahan itu telah tercipta antara belahan hati gantungan jiwa yang akan disemaikan dalam rumah tangga yang bahagia sebagai wujud dari buah perkawinan yang merupakan bersatunya dua kelahiran dalam satu kekuatan cinta. Bagaikan hembusan angin duta suara yang mengembara, menebarkan warta bahagia tentang perjalanan sejarah hidup anak manusia yang dirajut dalam satu rekaman video guna mengabadikan kilas sejarah yang penuh dengan kenangan dari anugerah yang Maha Kuasa. Album kehidupan kini telah memancarkan potret kebahagiaan. Bingkai dan lembarnya telah membiaskan mimpi-mimpi indah yang syarat dengan sejarah, penuh dengan kenangan. Pemirsa yang berbahagia, kini marilah kita saksikan serangkaian prosesi pernikahan yang telah dijadwalkan oleh keluarga. Usikum ala Allah faqad fazal muttaqun lanuan nan nikah sunnatun marfu'atun. Kali-kali kafala ta'ala fil Qur'an al-Karim wa amtul ayaman usul mankum
yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un 'alim. Qala ta'ala min ayatin khalaqalakum min anfusikum azwajan litasbiru ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dzalika ayatul Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya masyaallah sahabat sahabat mubarak wa yatazawwaj innahu awaddu lil bashari wa ahsanu lil farq malam yastati ma'ala ibsam anahu lahu jah. Qala sallallahu alaihi wasallam nikahu sunnah man raghiban sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadza astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Dostoyevsky istighfar 3 kali, nanti syahadat 3 kali. Moga sarang-sarang. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak Ibu sekalian, sebelum akad nikah kita laksanakan, mari kita buka dulu dengan baca kitab pangajap mugi-mugi pernikahan mangke terus pernikahan ingkang bahagia langgeng barokah. Amin Allahumma. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, akad nikah yang kita laksanakan nyuwun pangestu, nyuwun pandonga panjenengan, nyuwun pasuksen panjenengan nggih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Zawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin li ma'rufin aw tasrifin bi ihsan. Ya rizqi kunawan. Angkah tuka wa zawwastuka irnawati in ajumati. Lawikot wakalani waliyuka bimahri alfin rupiatan halal. Hai Rizki Gunawan, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Ernawati binti Jumati yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ernawati binti Jumati dengan mas kawin tersebut dibayar tunai transaksi saja. Alhamdulillah masyaallah. Ya alhamdulillah. I will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah terganti. Ku mau menjadi yang terakhir untuk
hanya dirimu satu. Ku mau menjadi yang terakhir untukmu. Ku mau menjadi mimpi indahmu. Cintai aku dengan hatimu seperti aku mencintaimu. Sayangi aku dengan kasihmu seperti aku menyayangimu. I will be the last for you, and you will be the last for me. And I will be the last for you, and you will be the last for me. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kudrat saking panguwasing Gusti ingkang murbeng dumadi. Nalika samana ana titahing Gusti kang asipat jalu lan pawestri ingkang sumedya netepi jejering agesang ngancik alaming madya. Hamestuti lila jaring para kina ingkang dahat pinundi-pundi sarta angleluri laksita harja. Nulat edi endahing budaya luhung umiring sesanti tias marsudi mardawaning budya tulus. Binarung swaraning mradangga munyahang rangin ana gandha arum ngambar ngebeki sasana wiwaha. Nulya kawuryan ana teja ngenguwung mawa Prabawa tuhu menika tejane pinanganten putri ingkang binayang kari mijil saking tepas wangi kinanti manjing sasana rinengga. Sampating busana ingkang angimba busananing Prameswarinata tinon saking mandrawabhyar mompyor pating galebyar pating calorot ingkang katempuk ing pandam kurung ingkang angrenggani lamun Cinandra kadya kilat asesiring kadit. Amucang kanginan denira lumaksana pinanganten putri membat madya lumegang ing wari melok ing wadana sumuno agilar kadya kencana binabar sunaring netra katingal andamar kanginan. Weweking pranaja sing set kapethet ing ageman pindha cengkir gading piningit yayahan jebol mekak madyaning minangka situ bandaning salira. Kicating padha katon pating galebyar dening rerengganing cinela ingkang tinaretes ing susutya mawaretna. Ginanta ing waradaya kaya candrane werdangga sasra lumaku ing wanci dalu. Prapteng madyaning sasana pawiwahan kagyat kagura kang apindha sita resmi inggih mustikaning pawiwahan. Dene uninga sangyaning tamu kakung Sumawana putri wus kebak berhambala bareng ebeki jroning sasana wiwaha nganti kaya ndoyong-ndoyongna pacak sucining pandhapi agung bali winangun. Kumenyar mawa Prabawa kentar-kentar winar Gandawida sumirat ambabar Tejamaya saya dangu saya cetha saya caket saya angalela pranyata menika tejane pinanganten kakung ingkang binayang kari mijil saking Wisma Palerman kinanti manjing sasana pawiwahan. Mobyar busanane pinanganten kakung ingkang mimba busananing Narpati
lamun kadulu katon agung merabu tur merbawani. Sigra pinanganten putri mapak rawuhnya ingkang raka nenggih pinanganten kakung tindak ira sang pinanganten putri ing ayap putri sakembaran ingkang sami ngampil puspita adi ingkang winastan Sekar Kalpataru Dewandari inggih Sekar Mayang ya kembar mayang. Penganten kakung putri Sigra sawatan sadak kinasih minangka perlambanging karonsih kalih-kalihipun sami kagungan raos tresna asih ingkang sejati. Risang pinanganten kakung saha putri Sigra patemu asta mawi dipun dongani dening bini sepuh pinanganten putri. Patemu tangan menika mengku perlambang bilih tiang jejodohan menika kedah manunggal lair terus ing batin. Kembar mayang saking pinanganten putri liniru kembar mayang saking pinanganten kakung. Laju kembar mayang saking pinanganten putri Sigra dipun larung ing bengawan dene kembar mayang saking pinanganten kakung dipun pasang ing kiwa tengenipun palenggahan sang pinanganten. Wiji dadi inggih menika pinanganten kakung micak tigan dene risang pinanganten putri Sigra miji ampeanipun ingkang raka mawi toya suci. Wiji dadi menika mengko perlambang bilih tiang jejodohan mekaten badhe anurunaken wiji suci inggih menika putra.
pinanganten Putri Mijiki ampeanipun ingkang raka minangka perlambang bilih garwa ngaten tansah nuceni utawi kedah nuceni tumindak ing kakungipun sampun ngantos nalisir saking wewetoning agami. Pradaksina inggih menika risang pinanganten kakung anjunjung ingkang garwa supados jumeneng. Laju ngubengi kakungipun mengku perlambang bilih tiang jejodohan mekaten ingkang kakung kedah junjung derajatipun ingkang garwa dene ingkang putri kedah njaga kaluhurane ingkang raka. Pinanganten lajeng dhaharet mawi sekul punar inggih menika mengkuwerdi bilih tiang sepah sampun purna anggenipun maringi tanggal jawab arupi gunakaya ing pengajap ingkang putra saged gesang mandiri kalian ingkang garwa panjenenganipun bapa semawana ibu ingkang andulang gentosan kalian ngendika mekaten nggih anakku kang banget tak tresnani bapak lan ibu oleh ndulang mung kari sepisan iki sateruse mangano dhewe lan goleka pangan dhewe bapak lan ibu tansah mangestoni. Laju ngunjuk toya argya inggih menika ngunjuk toya suci ingkang dipun dongani dening sesepuh. Ngunjuk toya argya menika minangka perlambang bilih tiang jejodohan mekaten kedah adhedhasar suci wening saha asrep menggaing raos. Sindur binayang inggih menika risang pinanganten dipun remongi slendang sindur lajeng dipun tuntun ingkang rama dene ingkang ibu andherekaken saking wingking perlambang menika mengku teges bilih tiang sepah kedah tansah paring tuladha ing ngarsa sung tuladha dene ibu ing wuri ateges tut wuri andayani inggih menika tansah ngawasi tumindak ing putra murih boten alisir saking bebener saha boten cengkah kaliyan wewatoning agami. Nalika samana
wus prapteng unggiwane kang tinuju nenggih sasana rinengga. Laju ngadani adicara bobot timbang nenggih kalimrah sinebat timbang pangkon. Pinanganten kakung putri dipun pangku dene ingkang Rama. Pinanganten kakung mungguing wentis kanan, wondene pinanganten putri mungguing wentis kiring. Bobot timbang mekaten minangka perlambang bilih tiyang sepah anggenipun ngrengkuh putra lan mantu kedah sami. Sampun paripurna adicara bobot timbang, laju ngadani adicara tanem jero utawa lungguh mantep. Inggih menika pinanganten kakung putri dipun lenggahaken mungguing kursi pawiwahan, ingkang kakung mungguing kanan wondene pinanganten putri mungguing kiring. Laju panjenenganipun bapa lajeng hanetepaken pamidhangane pinanganten kalih aris wijiling sabda ngger lungguh sing mantep. Mengku teges bilih tiang jejodohan menika penggalihipun kedah mantep boten kenging manggul tingal. Lajeng panjenenganipun ingkang Rama lenggah wonten sisih pinggir tengenipun pinanganten wondene ibu lenggah mungguing kiringipun ingkang Rama. Laju ngadani adicara kacar kucur, inggih menika pinanganten kakung maringaken kaya dhateng ingkang garwa awujud uluwetuning bumi. Nenggih menika uwos kedele jagung, kacang lan sapanunggalanipun. Kacar kucur menika mengku perlambang bilih tiang jejodohan katen kedah ingkang kakung tanggel jawab tumrap kabetahanipun keluarga. Wondene ingkang putri kedah saged nyimpen lawan belanjaaken kanthi gemilan nastiti. Lajeng ingkang sepalih dipun paringaken dumateng ibu supados dipun simpen. Katingal sampun purna adicara kacar kucur, laju ngadani adicara dahar walimah nenggih kalimrah sinebut kembul bujana. Inggih menika pinanganten kakung putri dahar dulangan mawi sekul punar. Dahar dulangan menika minangka perlambang bilih tiyang jejodohan ngaten
antawisipun kakung lan putri kedah adil lara lapa utawi mukti wibawa kedah dipun raosaken sesarengan. Pinanganten laju sami-sami ngunjuk toya mengku perlambang bilih tiang jejodohan ngaten kedah anggadhahi raos ingkang sami asrep ing penggalihipun. Nalika samono katingal rawuhipun ingkang besan inggih menika besan badhe rawuh ing pasamuan ketingal besan kakung putri kendel ing sangajenging gapura Sri Manganti. Lajeng bapa semawana ibu ingkang amengku gati sigra mapak rawuhipun ingkang besan lajeng dipun dherekaken mlebet ing sasana pawiwahan. Besan kakung lenggah ing sisih pinggire kiwa dene ingkang putri lenggah ing sisih tengenipun ingkang raka. Lajeng pinanganten kekalih sumungkem dhateng tiang sepahipun sigra tumungkul ameri keluyayah konjem ing bantala wadanane pinanganten sarimbit
tangkeping asta sumembah ing jenggo kanan sinaretan ninging cipta rumasuk ing sanubari anyadang rumentahing pangastawa saking Kanjeng Rama lan Ibu mrih estining griya denira mangun brayat ginawan dening Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih lir sinendal mayang jroning galih dupi ingkang Rama lan Ibu nguswa pepadanira dene ingkang putra sumedoting wardaya tan bangkit sinayutan sakala ing lus-lus pamidhangane pinanganten putri winiwir-wiwirik maneh kebak ing rasa asih sutresna kawuwusa nampi sing Rama lan Ibu ingkang dahat tumameng kalbu sanalika pinanganten angles kekes kadya linulusan bebayune angganing lumpruk pindha kapuk sapandurat tanpana pananingrat sakedhik tandarbe karkat temah njegrek lir tugu sinukarta tan kawawa anandang duh kitaning galih waspa mijil amara warayan tumetes sing waspa tiba ing pangkoni ingkang Rama lan Ibu cinandra kaya mutiara rinunce eling-eling risang pinanganten wiwit timur mula anggung binunggung mring pepoyaning kautaman mila amung sakedheping netra wis bangkit ngusadani ana ing nala nadyan anandang sungkawa cekap sinamun ing samudana waspada kang Rama dalasan Ibu nguningani ingkang putra karantan ing batos kadya kawijil pangandikanira asung pepuji mring Gusti amujaken dhateng ingkang putra anak kunggir muga sira tansah linuberan sihing pangeran sarta bisa nglantarake sihing bebrayan katingal wis paripurna anggenya pinanganten sungkem dhateng Rama dalasan Ibu laju lenggah sawetawis ing sasana rinengga nuwun dumateng para pinisepuh saha para rawuh ingkang sadu kinurmatan sedaya titilaksana sampun kaleksanan kanthi sae mila saking menika panjenenganipun Bapak ingkang hamengkugati angaturaken genging panuwun dumateng para sesepuh lan para rawuh sedaya dene sampun paring pambiyantu arupi napa kemawon langkung-langkung ingkang arupi donga pangestu panjenenganipun Bapa ingkang amengkukarsa boten saged caos bebingah kajawi namung nyuwun dumateng Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Mirah mugi-mugi panjenengan pinaringan kanugrahan nanging ugi nyuwun agunging pangeksami menawi anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten samukawis ingkang kirang nuju prana nuwun Ibu
Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah terganti. Pemirsa yang berbahagia, hari yang cerah seiring senyum bibir nan merah. Secerah sinaran mentari menyambut tatapan bahagia dua insan yang hanyut dalam lamunan malam pertama. Pijakan langkah demi langkah menuju panti busana, seolah menggambarkan terangnya langit berpelangi yang melukiskan wajah berseri yang terbuai dalam kenangan dan senyuman yang takkan terlupakan. Malam yang penuh keindahan sinar rembulan terasa hangat menyentuh tubuh di antara dua pelukan. Rasa letih dan lelah usai menerima kado bahagia dari sanak kerabat seakan sirna oleh perasaan cinta dan kasih sayang. Doa dan ucapan selamat dari sanak kerabat dan kedua orang tua seakan telah membuka jalan bahagia yang ada di depan mata. Seiring langkah dua insan yang tiada celah menuju panti busana, terdengar jelas getaran rasa dalam dada yang terpancar dari sinaran dua pasang mata bola. Setelah hari demi hari dilalui, detik demi detik telah terlewati. Kini jalan halal yang ditempuh sudah sampai di taman surgawi. Kelambu cinta kini telah terbuka. Seiring terbukanya kelambu sutra pada pintu panti busana, kini saatnya rasa cinta dan kasih akan terungkap dalam nyata. Terpancar jelas saat usapan sayang berlangsung tak terduga. Getaran rasa seakan sulit untuk dibuka. Rasa malu dan mau seakan telah menyatu. Perantara rasa kini tertuju pada kado bahagia. Hasrat yang tertunda, malu dan mau, kini seakan telah sirna bersama tersisih karena cinta. Bak kado bahagia yang terwujud bungkus dan isinya yang telah terbuka. Terbuka pula hasrat cinta yang akan terlaksana. Kado bahagia sebagai saksi bersatunya dua hati dengan bingkisan cinta. Rasa cinta telah membisikkan kalimat indah, merangkum nada-nada cinta dalam kalbu yang penuh pesona. Anggur cinta kini telah tertuang dalam cawan asmara sepasang anak manusia yang memandu kasih. Seakan sirna rasa sabar untuk segera melepas dahaga cinta. Sinar mentari dari balik jendela lembut menyapa mempelai berdua yang telah berpeluk mesra, menikmati hangatnya suasana jiwa sepasang anak manusia yang sedang bercinta. Dunia ini hanyalah milik kita berdua. Jangan biarkan pasang bola mata menatap iri cinta kita. Biarkan mereka menerka bisikan cinta antara kita berdua. Mulanya biasa saja, hanya saling bercanda. Senyum dan tawa terasa wajar-wajar saja. Namun seolah kini mata, mulut, tangan, dan hati angkat bicara. Di sini kau dan aku terbiasa bersama. Gambaran cinta yang serasi telah seirama menuju surga cinta. Akhirnya, mohon perhatian kepada keluarga yang berada di sebelah kamar bahagia ini.
untuk mematikan televisi dan peralatan komunikasi, baik telepon rumah ataupun HP Anda, karena segera akan kita ikuti upacara yang selanjutnya yang terangkum dalam upacara Hasta Pora. Pemirsa yang berbahagia, demikian tadi serangkaian acara resepsi pernikahan yang telah berlangsung sesuai dengan apa yang telah dirancang, disusun, dan direncanakan oleh keluarga. Mengucapkan terima kasih dan selamat berbahagia. Akhir kata, tiada kado yang terindah yang pantas untuk kami sampaikan kecuali doa bahagia. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.